gegarane wong akrami tutup benda tutur rupa amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan kena tinumbas arta golek sing kaya ngapa wong nyatane kelakon seprene angger gendro wong nyatane malah bangun tresno bondo tuturupa mung atine dadi tetaline guyub rukun kadya papindane mimilan mintu jamak lumrahe yen wong urip coba lan godane dadak dadi gawe rino wangi dadi ati wong prasaja luhur bebutene sabar tur gemati
wangi iki amung sira yekti esemekang manes matu wong ayu tresno lir tirta gumanti dahono awet sira marang rasa endah lumem ya rikmamu dadya angenku saben dalu wangi dadya setra kegawa lungane baskara patang tanpa condro tanpa kartika lumbayu ing awang-awang hangayun lintang nyandung kekaron se mung dadi lelamunan lewat kidung iki muga bisa ngerteni sajroning ati iki yayi ngugemi janji senajan tekan handar beni bakal tak rupi suci sejati duh marutokan ndakno satemene aku isih